Wawasan carias cerkak kanthi ira-iraan swara saka lemari lawas anggitaning Ananda Siva Alicia. Wengi iku tenteres, angin muni gores ing jaba omah. Aku mung kamar sinau kang bulan sesuk. Omahku iku sepi, wong tuwa lunga ning acara manten, mung aku dhewean. Nalika jam wis nuduhake angka 9 bengi, ana swara krek saka pojok kamar. Swara iku kaya ana sing nyerot-nyerot lawang lemari lawas sing wis suwi ora digunakake. Aku mung mikir kuwi kucing, nanging suarane kok bola-balik krungu. Aku nyedak alon nyawang lemari kuwi. Angin ora ono, nanging lawang lemari kuwi kok obah setitik. Nalika aku arep nyekel gagange, dumadakan ana swara lirih saka jero. Saknalika aku langsung mundur, jantungku deg-degan ora karuan. Aku ora yakin apa sing krungu kuwi nyata apa ora. Nanging rasa penasaranku ngalahake wetiku. Kanthi tangan gemeter, aku buka lawange alon-alon. Ing jero lemari mung ana klambi lawas lan boneka cilik sing wis among. Aku nyawang boneka kuwi, nanging nalika aku delok maneh, mripate boneka kuwi ubah. Aku mengo alon, nutup lawang lemari, banjur mlayu metu kamar. Nalika tekan ruang tamu, swara saka kamar isih keprungu. Kowe wis buka aku, saiki wajimu sing tak kancani. Aku langsung metu saka omah, ora wani bali nganti esuk. Nalika wong tuaku bali, lemari kuwi wis kebuka dhewe, lan boneka kuwi wis ora ana meneh.